Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Rabbul aradina was samawatil ula. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Nabiyul Mustafa. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin nuril huda wa syamsid duha wa badrid duja. Rabbana iftah bainana wa bain qawmina bilhaqqi wa anta khairul fatihin. Amma ba'd. Sadat al-masyayikh, habaiban al-fudala, para habaib yang dimuliakan, wonten ngarsanipun para alim, para kiai, para ibu nyai, para sesepuh sedayanipun ingkang dipun taklimaken pejabat pemerintah saking sedaya tingkatan lan jajaranipun, tokoh-tokoh masyarakat ingkang kita hormati, sederek-sederek panitia, sahabat-sahabat banser, para bapak, para ibu, dulur-dulur kula, sedaya jamaah. Mugi-mugi kanthi nderekaken hormat haul Allahu yarham Syekh Nuh yang ke-77 saha para ulama, para kiai, kula panjenengan sedaya pikantuk maslahah, manfaah, barokah fiddini wa dunya wal akhirah. Mugi-mugi dipun paringi pitulungan dening Gusti Allah, saged nerusaken perjuanganipun lan nderek akhlak saha ibadahipun, utamine kangge anak keturunan kita. Muga-muga sedaya dados pejuang-pejuang agama, dados dzurriyatan thayyibah, sholih-sholihah. Masalah anak niku penting. Wong ra duwe anak niku susah, nggih napa nggih? Najan sugih ning ora duwe anak, nelongso, bingung. Saking bingunge kadang-kadang nganti alate diperiksa-periksane. Mbok menawa madhepe kurang pancer, apa kurang jebobok, apa kurang atos, kurang lincip. Jenengan sering kepireng. Dawuhe Kanjeng Nabi biasane diwaos ten gene acara-acara pernikahan. Tanakahu tanasalu fa inni mukatsirun bikumul umama yaumal qiyamah wa fi riwayatin fa inni mubahin bikumul umama yaumal qiyamah. He wong,
Iki sing teko wong kabeh nggih. Seliramu nang padha rabi ya. Nek wis rabi nang padha duwe anak keturunan sing akeh nek iso. Mergo aku sok dina kiamat bakal bangga-banggaan akeh-akehan umat. Kanjeng Nabi kok dawuh, "He wong nang do rabi ya." Tanakahu wong diparingi alat mosok ora digunakne. Trimo nggo nguyah-nguyuh. Metu akike engko. Nek wis rabi nang terus padha duwe anak keturunan, tanah salu. Nek saged nggadah anak niku sing kathah. Sampai dipesen wong lanang-lanang nek rabi kuwi usahane golek wong wadon sing walud. Walud niku tegese wong wedok sing manaan. Sampai wonten hadis niku nek dipirengke ya napa ngoten, dos pundi ngoten. Ana wong wedok rupane welek wireng ning manaan iku luwih apik tinimbang wong wedok rupane wayu bodine apik ning ora manaan. Kanjeng Nabi dawuh ngonten, para sahabat nggih kathah sing bingung, lha kok dikengken pados wong wedok sing manaan. Maksudnya wong wedok sing manaan niku apa wong wedok sing anake wis akeh? Apa wong wedok sing kira-kira anake akeh? Terus tanda-tandane wong wedok sing manaan niku pripun? Apa nek mlaku begagah-begagah? Apa sing bokonge rondok jentit? Sing lemu apa sing kuru, sing ndek apa sing dhuwur? Dawuhe Kanjeng Nabi nek kepingin weruh wong wedok sing manaan niku delengen bulik-bulike. Yen bulike budene kok anake akeh, biasane ponakane nggih ora ado, yo manaan. Tapi nek bulike budene angel manake, biasane ponakan-ponakane yo rondo angel metune anak. Dadi para rawuh Kanjeng Nabi merintah kan gadah anak sing kathah. Lah anak akeh iku sing dimaksud akeh jumlahe napa akeh manfaate? Kok ngerti? Nek saged ya akeh jumlahe, ya akeh manfaate. Tapi umpama milih akeh jumlahe ning sithik manfaate karo sithik jumlahe ning akeh manfaate, ya luweh milih sithik jumlahe akeh manfaate tinimbang akeh jumlahe sithik manfaate. Anak niku kaya dhuwit. Dhuwit iku ana sing mek siji tok, situk tok. Ning kena nggo tuku sembarang kalir. Sak lembar nilaine 1 juta US dollar. Ini kena nggo tuku ndasmu. Mok sak lembar tok, tapi kena nggo tuku sembarang barang. Ana dhuwit kuwi receh. Pitung gombyok. Tapi ra kena nggo tuku apa-apa. Anak nggih ngoten. Ana anake ming setunggal ning ahli berjuang, manfaate kathah kangge masyarakat, kangge agama, bangsa dan negara. Ana anake sak pawirang-pirang, anak nang sampe 23. Tapi mereke L2 kabeh. Lolak lolok lepa-lepo longak longok ya kaya anakmu ngono kuwi. Tetapi di sisi lain kok wonten dawuh ngeten saking Kanjeng Nabi, khairun nas ba'dal mi'ataini alhadu la ahla wala walada. Orang ngerti ya wis. Api-api e menungso 200 tahun
sak badane Kanjeng Nabi iku wong sing enteng uripe, al-hadu ayil khafifu, wong sing enteng uripe, la ahla wala walada, sing randuwe bojo, randuwe anak. Dadi 200 tahun sak badane Kanjeng Nabi, wong sing apik niku justru malah sing uripe enteng, ora duwe bojo, ora duwe anak. Kenging napa kok ngoten? Sebab para jamaah 200 tahun sak badane Kanjeng Nabi niku golek bojo sing iso nyenengno ati niku angel. Golek anak, duwe anak sing iso nyenengno ati niku angel. Kok meneng? 200 tahun sak badane Kanjeng Nabi golek wong wedok sing akhlake api, agamane kuat niku rondo angel. Soale wong wedok modele yang ngono-ngono kuwi. 200 tahun sak badane Kanjeng Nabi kepingin gadah anak sing api-api, akhlake rada angel. Wonten napa kok ngoten? Para rawuh ingkang dipun mulyakaken. 200 tahun sak badane Kanjeng Nabi, donya niki mulai rusak meleh. Donya nate rusak parah zaman jahiliyah, kerusakan parah. Terus didandani kalih Kanjeng Nabi, akhirnya dadi api rahmatan lil alamin. Wape. Tapi 200 tahun sak badane Kanjeng Nabi, kerusakane donya niki mulai meleh, peristiwa jahiliyah niku mulai meleh, ditandai dengan dua hal yang susah dicari. Peristiwa jahiliyah mulai kerusakane donya niku ditandani barang loro sing angel golekane. Angger wis ana barang loro sing angel golekane kuwi alamat donya mulai rusak. Pokok barang loro iki nek wis angel golekane, peristiwa jahiliyah mulai meleh, donya tambah rusak, tambah rusak, tambah rusak, tambah rusak, sampai puncaknya nanti rusak total dinten kiamat. Kok wedi ngono ketok e sampean? Napa barang loro sing angel golekane sing dadi alamat mulai rusake donya? Siji, rejeki sing halal. Loro, kanca sing kenek dipercaya. Angger golek rezeki halal wis mulai angel, donya iki mulai rusak. Golek kanca sing dipercaya kok angel, donya iki mulai rusak. Para jamaah, sampeyan aja kuwatir. Mundak mburi, mundak rezeki, golek rezeki niku tambah gampang. Tambah suwe, golek rezeki niku tambah gampang. Golek duit niku tambah gampang. Penggawean tambah akeh, nggih napa nggih? Tapi golek rezeki sing halal tambah gampang napa tambah angel? Nggih. Ayo to tak giring pemahamanmu. Jenengan aja terpesona nyawang rai kula. Pirengke omongan kula. Wong modele akeh sing bayangne senenge ya ndek bojo kaya kuwi. Mugi-er kok butuh nggone ke jam 12. Dilanjut mboten? Nggih. Golek rezeki niku tambah suwe tambah gampang. Tambah gampang, tapi golek rezeki sing halal tambah suwe tambah gampang napa tambah angel? Oke, saiki tak jelaske. Nek pados rezeki, pados penggawean, pados duit, tambah mburi tambah gampang, tambah gampang, tambah gampang, tambah gampang. Uripe wong iki tambah suwe, tambah sugih kok secara ekonomi. Biyen kepengin isok mangan sego putih lawuh iwak pitik, kuwi yen ora dina-dina becik ora keturutan. Saiki mangan sego putih bendina perkara pitik urusan sampean. Biyen nek eneng wong lara kuwi rata-rata penyakite mergo kurang mangan. Saiki nek eneng wong lara kuwi rata-rata penyakite mergo kakean. Mulane nasehate dokter zaman biyen karo nasehate dokter zaman saiki beda. Biyen dokter lek nuturi wong lara mesti kon mangan sing akeh. Sing doyan mangan to, mangano sing akeh,
ora enak-enak sithik ya dipeksa, panganan kuwi tamba. Mergo penyakite kurang mangan, mulane karo dokter dikongkon mangan sing akeh. Nah saiki dokter lek nuturi wong lara mboten ngoten. Engko sampe lara kaya ngene ancene apa-apa mbok lebokno kabeh. Mulane ta apa-apa aja diuntali kabeh. Ora entuk mangan iki, ora entuk mangan iki, ora entuk mangan iki, ora entuk mangan iki. Soale penyakite mergo kakean. Biyen klambine wong niku elek-elek. Malah ana sing klambi kadut barang zaman penjajah. Iso tuku klambi anyar setahun sepisan ngenteni apa? Bodho. Kuwi anake wong sugih. Bodho iso tuku klambi anyar. Nek anake wong ra duwe, najan bodho ya ora iso tuku klambi anyar. Ya klambi lawas kuwi diwenter ngono. Sing guyu ketara tau menter. Sampeyan biyen sik cilik nek ditumbaske klambi karo wong tuwa sedengan napa klodoken? Kengeng napa kok klodoken? Ben awet. Aku ya sik menangi ngono. Ditukokne klambi niku tak nggo klodoken. Ya protes. Abah klambi kula klodoken wis ora apa-apa nak engko suwe-suwe lak sedengan. Tak telateni ya sedengan tenan akhirnya, tapi wis welik lagi sedengan. Wong biyen niku klambine sampai tambal-tambalan. Clonoi mesti ana sul-sulane. Incer bokong soale bolak-balik kena sedele sepeda. Bolong-bolong. Sakniki masyaallah apik-apik pun biyen omah elek-elek. Saiki ndi ana omah elek? Yang mriki tiyang terangkil omahe apik-apik kabeh. Yakin kula sing rawuh niki omahe apik-apik kabeh. Ngono kok diamini. Amin ki nek donga sayang. Wong kula niku yakin nek jenengan ki omahe apik. Wis to apik-apik kabeh omahe wong saiki. Lah kadang-kadang jenengan kok krasa omahe elek, kuwi asline omah jenengan ora elek. Omah jenengan apik kok. Sangkingane ana tangga jenengan mbangun omah luwe apik ngungkuli omah jenengan. Mulane omah jenengan malih ketok elek. Wong salah posisi ngono ae. Apik eleke omah padha karo raine wong. Wong lanang iso ketok ganteng, iso ketok elek, tergantung jejerane. Nek jejer wong elek ya ketok ganteng. Lah nek jejer wong ganteng ya ketok. Mulane Bu, sampean lek pengin bojo sampean ketok ganteng, lungguh sak lungguh kon sing ati-ati. Golek rombongan elek. Yen delusup no tengah, mesti ganteng dhewe. Sampean nggo ngoten Bu. Wong wajahe wong wedok iso ayu, iso elek ya karek jejerane. Jejer wong elek-elek ya ketok ayu. Tapi nek jejer wong ayu ya ketok. Mulane ibu-ibu nek pengin ketok ayu, lungguh sak lungguh sing ati-ati nggih. Golek rombongan elek. Aman nang delusup no tengah, dene engko dijejeri wong ayu nang cepet-cepet ngale. Anggepen kuwi coba. Golek rezeki tambah suwe, tambah gampang, tambah gampang, tambah gampang, tambah gampang. Tapi golek rezeki sing halal tambah suwe, tambah angel. Kula sampean niku sering mboten sadar, mboten krasa. Kecampuran barang haram, kanggonan barang haram, tapi orang ngerti. Contoh iki desane napa? Kartomulyo. Kartomulyo nggih. Contoh ana wong Kartomulyo nyolong pitik. Iki wonge teko kok. Wonge ndongsong nang isor wit. Ana wong Kartomulyo ki nyolong pitik. Ya ora patek gedhe pitike rondok cilik. Terus didol dituku karo bakul payu 50.000. Ambek bakul didol nanggone sing duwe warung payu 70.000. Kale sing duwe warung digorok, akhirnya dimasak dicecel-cecel dadi 10 porsi. Sak porsi 20.000, berarti 200.000. Lha iki sama nangen-nangen. Pitik didol payu 50.000. Duit 50.000 nanggone maling pitik sing wong ndongsong nang isor wit mang. Niki haram napa mboten? Haram napa mboten? Nah, karo bakul pitik didol nanggone sing duwe warung, payu 70.000.
Duit 70.000 nggone bakul pitik niki haram napa mboten? Haram. Nah karo bakul sing duwe warung mau didol diecel-ecel dadi 200.000. Haram. Dadi dalam sebulan terus jutaan duit haram, jutaan barang haram iso beredar nggone Kertomulyo kene. Lah wong Kertomulyo ora ngerti. Dadi kula sampean niku kadang-kadang mangan barang haram tapi ora ngerti. Kiai yo ngono. Dapak ora ngono. Kiai barang yo ngono. Kadang-kadang mangan barang haram ora ngerti. Umpama nggih, umpama diundang ngaji, diundang ceramah. Lah sing ngundang kuwi wonge akhirnya sing disangokno niku duit hasil sing ora genah. Tapi kan ora ngerti. Mangkane kula matur, kula sampean niku sering mangan barang haram tapi ora. Lah saiki mangan barang haram tapi ora ngerti. Ngoten niku dosa napa mboten? Alah semangate. Ketara kakean kuwi. Tolong dijawab nggih, mangan barang haram tapi ora ngerti. Ngoten niku dosa napa mboten? Heeh. Seweneng kok. Mboten dosa ora ngerti. Somben no akhirat disuweneni malaikat, barang-barang haram kok mbok pangan, ora ngerti kok. Aku rencanaku yang ngono. Kok dilok-lokne karo malaikat. Hei Anwar Zahid, dalem malaikat. Duit-duit haram barang kok mbok tampani, ora ngerti kok. Ya mboten dosa wong ora ngerti. Dosa niku nek sengaja. Ora sengaja, ora ngerti nggih mboten. Dosa tunggale sampean misale minum minuman keras tapi ora ngerti nek sing mbok minumi minuman keras. Dosa napa mboten? Mboten. Tapi yo tetep nglimbung. Matane yo pendelik. Dadi mangan barang haram sing ora ngerti niku mboten dosa, tapi atine tetep mendem. Apa-apa no tetep berdampak tenggene ati, atine dadi peteng. Nek dosane mboten wong ora ngerti. Ya padha karo ngombe racun ora ngerti, ora dosa. Tapi yang gletak terus pecicil ngono. Lah terus piye to Bu nek wis ngene iki? Lah kula sampean iki mangan barang haram sing ora ngerti mboten dosa, tapi diapa-apakne tetep berpengaruh tenggene ati. Ati dadi peteng, atine mendem, akhire kelakuane menungso tambah rusak. Sampai tanda sing nomor loro, golek kanca sing kenek dipercaya tambah angel. Allahumma sholli ala Muhammad. Golek kanca niku tambah suwe tambah gampang wong jumlahe menungso tambah akeh, golek kanca tambah gampang. Tapi golek kanca sing kenek dipercaya tambah gampang napa tambah angel? Ya Allah Bu, wong saiki niku golek wong sing kenek dipercaya tenanan, mundak angel. Mbak sampean tak omongi ya. Anwar Zahid iku ngene. Tapi aja kandhane wong lho ya. Iki ya sampean tok sing tak omongi, ra sampean ya tak omongi. Aja kandhane wong lho ya. Insyaallah. Lha insyaallah wong Kertomulya. Halo. Mulane dosa ngrasani niku tobaté repot, Bu. Sampai enten dawuh. Ngrasani sepisan. Kuwi luwe abot timbang zina ping 70. Sapa ngomong ngatuk kuwi mong? Iki nek ora tak genahke bahaya iki. Lho kok iso atuk kuwi lho. Lah nek dosane gedhe ndi? Ya gedhe zina dosane.
Lah kuwi kok luwung ngerasani sepisan soalnya ngeten, wong zina niku dosa gede. Tapi sekali taubatan nasuhah, tobatnya diterima Allah, beres, urusannya rampung, selesai. Mateni wong dosa gede, taubatan nasuhah diterima Allah, beres, urusan selesai. Lah nek ngrasani kuwi tobaté angel, rampunge angel. Kok iso angel? Tak kei conto. Ana wong ngrasani aku. Kuwi kudung kuning karo kudung ireng. Sing duwe karep iku kudung kuning. Mbak kudung ireng, sampean ngerti ra? Anwar Zahid iku ngene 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 ngene. Jadi kudung ireng, masa iya. Aku nek ra ngerti dhewe ya ra ngira ngomong ngene iki. Tapi aja kandhane wong lho ya, insyaallah. Nah terus kudung kuning iki getun. Ngopo aku kok ngrasani wong wis tobat nang Allah. Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum atub ilaihi. Allah Gusti nyuwun ngapunten kula mantun ngrasani Anwar Zahid. Tobat Gusti kapok kula Gusti diterima karo Gusti Allah. Berarti wis 50% tobaté. Terus maroten kula njaluk ngapura sing dirasani kula sing dielek-elek kula. Ngapunten nggih kula mantun ngrasani jenengan. Tak ngapura aku apian. Ora apa-apa, Mbak, niku biasa. Pancene aku figur publik wis. Diomongke wong ngono-ngono kuwi wis kawit mbiyen, dibuli, dilokke, difitnah, ora kaget biasa. Ora apa-apa, tak ngapura. Berarti rak wis 100% to? Tobat njaluk ngapura nyang Allah, njaluk ngapura nyang sing disalahi. Apakah urusannya selesai? Dereng. Lho kok dereng wis njaluk ngapura Allah, njaluk ngapura sing disalahi. He. Kudung ireng sing dijak ngrasani iso mandek apa ora? Lah nek kudung ireng wi ra iso mandek, kudung kuning ya entuk dosane wong sing modali ndekne. Lah misale kudung kuning saking kuwatire, terus kudung ireng diomongi, "Mbak, aku bar ngrasani Anwar Zahid mbek sampean kae aja kandhake wong ya, insyaallah, insyaallah." Insya Allah kudung ireng tenanan pora. Ayo, wong kudung ireng duwe kanca akrab, kudung ungu. Hei Mbak, sampean tak kandhani Mbak ya. Aku dikandhani kudung kuning jarene Anwar Zahid ku ngene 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 ngene. Tapi sampean aja crito nang wong iki nek gak sampean ya gak aku tak omongi. Jare kudung ungu, insya Allah. Nek kudung ungu ki iso meneng tenan to ora? Lah nek dhewe duwe kanca akrab kudung ijo. Lagi sak kerto mulya akhire insyaallah kabeh. Somben no akhirat gak yo ngelumpuk. Halo. Halo. Diterusne mboten? Nggih. Terusne mboten? Bapak Ibu. Uang tambah akeh. Tapi golek sing apik sing kena dipercaya tambah. Mbah ora semangat ngono. Golek uang sing apik sing kena dipercaya tenanan tambah. Angel, padahal wongi asline sumber kedamaian. Dirungokno to sayang. Nggih apa wong sampean ngingeti kudung ireng sing mlaku-mlaku kuwi kok. Kuwi anake kudu pipis kuwi. Kayak dalan wong sakmono gedene kok. Teruske mboten? Nggih. Nek nyuwun diteruske dipirengke. Kula mboten dangu kok niki. Nah. Wong iya ya. Wong niku asline rak sumber kedamaian to. Sampai klebu ten gene sila Pancasila, kemanusiaan yang adil dan beradab. Mboten kepitian yang adil dan beradab. Mboten kewedusan yang adil dan beradab. Mboten kesapian yang adil dan beradab. Tapi kemanusiaan yang adil dan mestine kumpul wongi tambah seneng, petuk wongi tambah seneng. Biyen ngono, sakniki mboten. Biyen ya, ana bocah nggawa sepeda, terus ditekoki, "Le, sepedamu mbok delek endi? Tak jagang no perapatan no. Mbah, ayo serah popo le, no kono eneng wong, aman. Mergo eneng wong iki rumangsa aman." Saiki, "Nak, sepedamu mbok delek endi, Nak?" Perapatan Pak De, "Le, hati-hati, no kono eneng uang." Jadi mbiyen eneng uang ini rumong so aman, saiki eneng uang malah rumong so ora.
Jadi uangnya akhirnya malah medeni uang. Akeh uang sing medeni. Ya Allah. Jadi petok uangnya malah wedi saya. Loh, enten kok saat ini ngoten niku? Enten sak bojone ini petok iso girap-girap wedi ngono kan. Eneng wong wedok iki petok bojone iso wedi. Enak-enak ning omah nah sing lanang teko iso innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Pucet, penyakit teko neh. Enten mboten ngoten. Lho ya. Ana wong lanang iso wedi karo bojone, utang dhuwit tanggane ngono kuwi nek pesen ra karo karuan, ngene iki urusanku karo awakmu lho ya. Aja nganti kandha buke Solikin. Engko lek buke Solikin ngerti bongko tenan aku. Ya Allah. Heh, sampean rungokno to. Wong saiki iki lek menurut sampean kelakuane tambah apik apa tambah elek? Sama nek ndelok berita nanggone TV, nanggone media sosial, ya Allah, mateni wong modele kaya enteng, saling membunuh. Anak mateni wong tua mateni anak, suami membunuh istri, istri membunuh suami. Winginane enten? Lanang wedok sak bojone bengi turu bareng. Bareng parek esuk sing lanang berok-berok jerit-jerit ra karo-karowan. Perkarane apa? Barange diiris karo sing wedok. Dicekel cek nang disilet tok. Ya prutul Bu. Modele mek ngono nang katik barang gawan pisan. Ya dadi saiki eneng wong wedok iwani ngetok barange sing lanang. Lha iki nek diterus-terusno lak ora eneng wong lanang sing wani turu jejer wong wedok. Ya wani turu jejer tapi syaratnya kudu katokan wesi. Kaya pesen nang gone tukang las. Mangkane saiki iya mangkane saiki ayo usaha dadi wong sing tambah apik tambah apik tambah apik tambah apik wis terutama anak-anake Bu lha piye supaya apik wis ayo ngene ae nglakoni ibadah sak isone kula mboten kakehan dalil lho sampean rungokno sak isone lho ya mboten sak karepe engko nang salah paham alah jiran warjae ibadah kon sak karepe kok mboten sak karepe sak isone la yukallifullahu nafsan illa usaha niku maksude sak isane isomu apa nek dalam bahasa Indonesia semampunya bukan semaunya mbok ngerti mbok ora ngene iki wong kene iki ayu-ayu tapi ono modele ngertos nggih? Oh ya wis. Semampunya bukan semaunya. Wis sak isone iku ngeten, isomu apa? Bapak-bapak, lek sampean iso ngaji, tau mondok, tau riyadhah nanggone pesantren, riyadhah niku tirakat. Ngurangi mangan, ngurangi ngombe, ngurangi turu. Riyadhah niku rialat, tirakat. Sampean menguasai banyak disiplin ilmu yo nahwu sorop usul fikih musalah hadis mantek balaghah asbabul nuzul yo ngerti sababul wurud yo ngerti dadi yo kiai nang ngomong santri bimbing masyarakat tapi nek ra iso ngaji yo aja dadi kiai bingungne wong akeh ora iso ngaji kok dadi kiai kok bingungno wong kok lha terus piye ra kudu dadi kiai sampean ngrewangi kiai, ndukung kiai, bantu kiai. Wis oleh ganjaran padha karo dadi kiai. Man jahaza faqad ghaza. Sapa wonge sing mbandani wong budal perang, najan dekne ora melu budal perang, kuwi entuk ganjaran padha karo ganjarane sing budal perang. Sapa wonge nyangoni wong sing budal perang, najan dekne ra melok perang, tok ganjaran padha karo ganjaran sing budal perang. Sapa wonge nyangoni kiai? Iki. Rasa keplok ra penting.
Najan dekne ora kiai yo untuk ganjaran padha karo ganjarane dadi kiai. Dukung perjuangane para kiai. Aja malah mbok rasani ae. Kiai iki yo menungso. Mesti ana klirune, ana khilafe, ana salahe. Wong kiai yo dudu malaikat kok. Dadi ana salahe yo lumrah. Pancane wong kiai salah sithik niku wis ketok gedhe. Ngono kok jombok elok-elok. Lek sampean elok-eloke berarti sampean rumangsa luwe HP. Ngono lho. Halo. Nek sampean iso mulang, ya monggo. Mulang kuwi ibadahmu nanti lakoni, mulang yang TPQ, yang madrasah diniyah. Lah nek ora iso mulang, ya aja mulang. Ora iso mulang kok mulang. Muridnya enggak koplak kabeh. Apa sing diomongno bu guru? Muridnya mikir ora tekan akhirnya ndase mbeluk bul bul bul. Ya sampean bandani wong sing mulang, dukung wong sing mulang. Niku untuk ganjaran padha karo ganjarane. Diterusne mboten? Nggih. Terusne mboten? Nggih. Nek njaluk diterusne rungokne. Nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Eh, sampean rungokne. Sing duwe keahlian ten gene organisasi, nggih monggo. Damel organisasi kemasyarakatan sing manfaat kanggo wong akeh. Apa dadi ketua, apa dadi anggota. Padha pentinge. Ora usah rebutan dadi ketua. Kadang ngono kok, aku gelem elok tapi aku kudu dadi ketua. Nek gak dadi ketua aku ya emoh. Ora usah ngono. Padha pentinge kok ketua penting, anggota ya penting. Sing penting rukun. Anggota kabeh ora eneng ketuane, bingung ya ora mlaku. Apa maneh ketua tok ora duwe anggota. Kuwi sampel jenenge. Wong saiki modele lak ngono to. Ngapunten, ngapunten. Kabeh pengen dadi kepala, pengen dadi kepala. Pancen awake menungso iki kaya-kaya sing paling penting lak kepala. Nggih mboten? Kaya-kaya. Tapi bayangno umpama ndas tok ra ono liyane. Atek keleleran nang dhuwur meja. Glimbang-glimbung kaya semangka. Tambah medeni wong. Sing dianggap remeh ya sikil, sampai ana ngomongan, aku mau nek trimo nggo sikil-sikilan. Lah sikil ya aja mbok remehno, ana wong lanang terpesona karo wong wedok ya ora perkara raine. Sikile. Aku nek ndelok raine ya biasa. Bareng ketok sikile ra kuat tok aku. Dadi masih sikile mbok ketok sikil gajah mbok apa ngono. Ora kuat. Allahumma shalli ala Muhammad. Eh, tak terusno. Mas-mas sing suarane enak, adzano. Suaramu enak, Mas, adzan. Sing krungu ku ben trenyuh, terpanggil kepingin moro. Mumpancen zaman Kanjeng Nabi mawon, sahabat-sahabat sing ditugasi adzan yo diseleksi, sing suarane penak, nyaring syahdu. Suaramu ra penak, aja adzan, ngerusak kuping. Ya liyane kowe ora kudu adzan kowe mbok ngresiki telek cecek apa nyapu apa ngisi kolah iki padha wae mung swara jebrak ora penak blas neng kudu adzan sampai royokan mik mike masjid nggo dot-dotan ya moler dawa mbok ngrumangsani nek suaramu ora penak. Sing suarane penak lho benten to Bu jeneng
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mentolong jongkrok no. Sampean ngaji nanti maksudku ini ra melok nyangoni rasah cerewet ra melok nyangoni rewel kowe to rungokne sampean ngaji nang ngaji saisone arep ngaji nang pondok wis akeh kesibukan nek ene pengajian model ngene iki melok pengajian mangkat, pengajian mangkat, pengajian mangkat. Pokoknya ngaji. Ngono lho. Ora paham sing disampaikno karo kiai ini, ra apa-apa. Wis pokoke wae wong guyu, melok guyu. Ha kon esbar lah gek takon, apa mang sing diguyu. Le, wong ngaji niku kaya tanduran. Tandurane pokoke manut dicepno. Angger dicepno kok manut. Engko ambek Gusti Allah ditukulno godhong, ditukulno kembang, ditukulno buah, mergo manut diencepno. Ah, wong Kertamulya kok manut diencepno ana pengajian ngene iki. Engko ambek Gusti Allah ya ditukulno ilmu manfaat. Niku jenenge godhong, ditukulno rezekine barokah. Niku kembang, ditukulno uripe slamet donya akhirat. Niku buah jenenge. Lah saiki ana tanduran diencepno kok ora gelem manut. Kowe kemungkinane nek ora garing mesti bosok. Wis to tanduran apa wae? Dincepno kok gak manut. Nek gak garing ya bosok. Ya wong Kertamulya dincepno ana pengajian ngene iki kok gak manut. Ora ndukung pengajian, ora gelem melok ngaji. Iki nek gak garing mesti bosok. Walaupun wonge sugih. Omahe lantai 3, mobilnya mewah jejer-jejer tanahnya searat-arat. Tapi ran dukung pengajian, ran dukung acara kaya ngene iki, ra tau melok ngaji, selidi kono lak bosok. Bosok-bosok. Mulane ibu-ibu, lek ana tanggon jenengan yo. Wonge sugih ra karuan, tapi ran dukung pengajian ra tau ngaji, ra usah meri sampean ra perlu iri. Liwat nang ngarepe omahe tenang ae ambek melengos, bosok. Bosok. Le, ngapunten yo. Le ono dzikir, ono istighosah, solawatan, rungokno to. Le ono dzikir, majelis dzikir, ono istighosah, sampean derek. Ra ngerti artine ra popo. Pokoke melok. Rungokno to. Apa to iki? Caper. Aku ngadeg ndekne melok ngadeg. Aku ngerti ben klebu syutingan to. Saman gak melok ngadeg pisan. Ana majelis zikir, ana istighosah, nderek. Ra ngerti artine, ra popo, pokoke melok. Kok sampean sing mimpin nih kadang-kadang ora ngerti artine. Ora apa-apa, pokoke sampean mantep yakin lek sing dilakoni apik bener lakoni. Eneng sing ngomong nih, kopo kuwi bid'ah, apa kuwi syirik, ora usah dirungokke. Sing ngomong ngono kuwi jelas ngopine kurang adoh. Pokoke sampean melu, ora ngerti ora apa-apa, gelem dzikir mesti barokah. Tur apa sing sampean zikiri sampean karepne mesti ketekan. Zikir iki maknane rak sebutan. Zikir iki sebutan. Zikir iki nyebut. Sampean gelem nyebut apa sing sampean sebut engko ketekan. Najan sampean ora ngerti, najan ora ngerti. Padha karo misale yo, sampean mlebu restoran, terus dituki daftar menu, sedia makanan iki. Alah iki engko ngelingkap tenan iki. Lah angine banter ya. Gek orang nganggo rangkepan kok.
sing seneng ya sing nang ngisor kene iki. Wes lungguh wae. Sampean diaturi daftar menu niku lho, sedia makanan iki, terus sedia minuman iki. Ana jenis minuman sing sampean ora ngerti babar pisan. Kayak tulisane ngene, es mega mendung. Kan bingung tok, ki opo ki es mega mendung, ora ngerti blas. Ayo njajal, sampean gelem nyebut nanggone pelayane. Mbak, es mega mendung. Nyebut tok zikir wijine. Enten ana 5 menit ta. Engko lak teko barange. Padahal sampean ora ngerti. Maka tenugi ketika sama zikir, sama nih mau coba asmaul husna misalnya. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Quddus, ya Salam, ya Mu'min, ya Muhaimin. Orang ngerti arti nih, rapopo sama orang ngerti wong sama nulis zikir, sama nulis nyebut. Pasti yang terbaik untuk dirimu akan datang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lho ngono. Aja nganggep sepele, zikir iki kekuatan. Sebutan iki kuat. Kekuatane zikir sampe nek ora percaya. Kertas, bahasa Inggrisnya the deluang. Deluang iki ya deluang to. Ya wis ming kertas ngono iki biasane nggo apa? Nggo buntel lombok karo cah cilik-cilik nggo layangan. Ya kertas. Tapi nek kertas kuwi ana zikire, ana sebutane, nang ngene unine Rp100.000. Mbak ana kertas sakti. Jane arep ora nyoblos malah gelem nyoblos kok. Halo. Wong wedok nyaprut betutut iki lho. Melakoi seringkut, selindut, celurut, sentiet, seledot. Ngono itu kena kertas dengan yang sebutannya Rp100.000. Iso pepleh waras. Mergono sebutannya. Kain, gombal lo gombal, kain. Iya yes, semeng gombal kelimbrak kelimbrun. Tapi kok ono sebutannya di beber no pinggir dalan. Terus ono sebutannya hadirilah pengajian umum dalam rangka haul yang akan dihadiri oleh sapa ngono kok. Pengajian bersama sapa ngono kok. Lho kuwi ming sebutan ngono tok karo eneng fotone sapa ngono. Kuwi mbakno trimo kain iso nekakne wong semene akeh. Mergo ana sebutane. Mulane sing mantep sampean dzikir, selawatan terus. Lek ana majelis selawat nderek, ra paham artine, ra masalah, ra popo, kabeh selawat apik. Saman ra paham artine, ra popo terus melu selawatan, mesti untuk syafaati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngono. Engko sampean sing maca selawat iki kadang-kadang ra ngerti artine kok. Ya untuk gayae tok. Mbek merem-merem ngono. Ra qata'ina ya syauqan. Artine apa Mas? Mbah. Wani tayyibatan fata'ishqan maknane apa bro karo fa'ataitu ila habibi fahda ya qalbu wa rifqan shalli ala muhammad maknane apa gak eruh rapopo terus ne wes ngene iki ana sing elak penak jis suarane ne. Ora penak ya ora laris lambemu. Sing marake laris ya mergo penake kuwi kok. Lah terus. Tau terus, pokoke urip iki kan karo ngenteni mati to. Jenengan pun sering pireng dawuhe Malaikat Jibril tenggene Kanjeng Nabi niki lebu hadis. Rungokno to, Sang? Nggih. Ish masyita fa innaka mayyitun. Wa ahbib man syita fa innaka mufariquh. Wa amal masyita fa innaka madziyun bih. Diterangne apa tak tinggal mulai? Ya, sik ana waktu.
Mun jam-jamku dhewe lho. Uripa sak karepmu. Wis, arep urip model piye? Sak karepmu. Tapi ngertenono, awakmu mesti bakal mati. Seneng ana apa wae, sapa wae, sak karepmu leh seneng. Tapi ngertenono, awakmu bakal pisah karo apa wae, sapa wae sing mbok senengi. Lakonono apa wae sak karepmu. Tapi ngertenono apa wae sing mbok lakoni, awakmu bakal entuk balesane. Telu iki ayo di angen-angen delok nang wis. Kok ora wis arepno kene 40 taun po? Uripa sak karepmu model piye? Tapi ngertenono awakmu mesti bakal mati. Wong urip mesti bakal nyaut, wong urip mesti bakal iso urip mesti iso. Sanggup urip kudu sanggup. Wani urip kudu wani. Siap urip kudu siap. Gelem urip kudu gelem. Nek ra gelem mati aja urip. Nek ra gelem urip nang mati yo. Wani urip kok wedi mati, tunggale wani mangan wedi ngising. Aku lho sampean iki wis kadung urip kudu siap-siap mati. Mboten usah wedi mati. Tiwas wedi nek wis wayahe ya tetep. Lah nek wedi wae piye? Gampang. Urip ki telaten ana. Aja kuwatir, engko suwe-suwe lak. Heeh. Sedaya sing rawuh ten mriki badhe mati. Sing dadi pejabat ya arep mati, sing dadi rakyat ya arep mati. Sing sugih arep mati, sing melarat ya arep. Rungokne. Sampeyan kabeh arep mati, aku ya arep. Mbuh sapa sing dhisik iki sing ora jelas. Mungkin aku karo sampeyan matine dhisik sampeyan. Utawa mungkin dhisik aku. Tapi lek ditontok ditingali praupane kaya-kaya dhisik sampeyan. Sing jelas kabeh arep mati. Lah sakniki, woi. Najan kabeh wong urip mesti bakal mati, tapi niki wonten resep supaya ora mati-mati. Ayo sampeyan umpama iso milih, milih mati apa milih ra mati-mati? Dijawab to kok. Umpama dikei pilihan, sampean milih ndi? Mati apa ra mati-mati? Ra mati-mati. Terus ape apa sampeyan? Ora mati-mati niku. Ngapunten dipirengne. Niki wonten resep supaya ra mati-mati. Ana resepe, ana senajan wis mati tapi hakikate kaya ra mati-mati. Kaya urip e nglakoni amal neng tuk ganjaran. Nomor siji, berjuang. Wong sing ahli berjuang senajan wis mati ketoke tapi hakikate padha karo isih urip nglakoni amal berjuang entuk ganjaran terus. Wis contoh sing paling gampang donya mawon. Presiden pertama Republik Indonesia sinten? Bung Karno. Niku nek wis mati to. Wis suwe wis gek nane matine kok. Bung Karno niku wis mati. Tapi sampai saiki sik dibahas perjuangane, sik dikenang jasa-jasane. Dadi kaya-kaya isih urip berjuang ngelakoni amal oleh ganjaran. Halo. Halo. Dadi wis mati tapi rungokno to. Ketoke wis mati tapi sejatine isek. Ketoke wis mati tapi koyoke isek urip. Seje karo sampeyan, ketoke isek urip tapi koyoke wis. Lah nek Bung Karno iki ketoke wis mati tapi kaya-kaya isek. Lah nek sampean kan ketoke isih urip tapi kaya-kaya wis. Lah Bung Karno kuwi wis mati tapi isih dibahas wong terus. Lah sampean sik urip kok ora enek sing bahas. Dadi eneng ya wong wis mati tapi isih dibahas. Eneng wong sik urip tapi ora eneng sing kaya sampean ngono. Lho, saking hebate Bung Karno lho sampai saiki fotone didol lho Payu. Fotone didol nih Pak Ayu.
Ayo jajal bojomu. Lho pengen praktek ya ora apa-apa to. Engko tekan omah bojomu nang poton, gwedhekke, sesuk gono pasar dolen, ora suwe payune. Suwe payune kok. Wong liwate kadang ketok mesem. Wis apa ngono dapurane kok mentolong ngedol. Wes, iki ora usah tak dawak-dawake, engko sampean ndak kepikiran perkara sedih mikir fotone rapayu didol. Iki ana sing ayo perlu diangen-angen dawuhe Allah ten gene surat Yasin. Kabeh niku lho apal wis sampean. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Gusti Allah sing nguripne wong-wong mati lan bakal mbales amal-amale. Mboten amale mawon wa asarohum lan tinggalan-tinggalane. Najan wis mati kok sik duwe tinggalan padha karo urip nglakoni amal entuk ganjaran, entuk balesan. Allahumma shalli ala Muhammad. Amin. Kersane gak kakean omong. Misale no lingkungan sampean durung ana jamaah tahlil. Terus sampean gawe jamaah tahlil. Sampean ngedekno jamaah tahlil. Akhirnya sampean mati, jamaah tahlil kok sik urip. Lho, sampean nampa ganjaran, tau terus nampa ganjaran. Mergo kuwi tinggalane sampean. Paham mboten? No lingkungan sampean urung ana jamaah istighosah. Terus sampean ngedekno gawe jamaah istighosah. Mboten dadi ketua, mboten dadi anggota. Akhirnya sampean mati, jamaah istighosah kok sik urip isih mlaku, sampean terus oleh kiriman ganjaran mergo kuwi tinggalan sampean. Hoi. No desa sampean urung ana pondok. Terus sampean melok berpartisipasi bangun pondok pesantren. Akhirnya sampean mati, pondok pesantren isih urip, isih jalan. Sampean terus untuk kiriman ganjaran mergo kuwi tinggalan sampean. Halo. Halo. Bapak-bapak, no lingkungan sampean urung ana jamaah remi. Terus sampean ngedekno jamaah remi, mbok dadi ketua, mbok sekretaris, mbok bendahara, mbok seksi perlengkapan, bagian gelar kloso. Sampean mati, jamaah remi kok sik urip. Sampean no kuburan yo dikucut ambek malaikat. Kawoplek keplekno ambek malaikat. Mergo kuwi tinggalan sampean. Paham mboten? Paham mboten? Dilanjut. Nomor loro. Resep supaya ora mati-mati. Duwe anak turun sing apik-apik. Gadah anak turun sing apik-apik. Bu. Bu. Dilanjut mboten? Jenengan nak sering pireng. Khairun nas man tala umruhu wa sa'a amaluhu. Ya Allah, ngapunten. Khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Aku iso keliru gugup nyawang kae apa kae. Kae le. Lawemu sing miyak-miyak. Wa syarrun nas. Ya timbangane timpet dadi anyang-anyangen. Man tala umruhu wa sa'a amaluhu. Wis to ngingeti aku kok. Apik-apike menungso kuwi wong sing dawa umure tur bagus amale. Elek-eleke menungso kuwi sing dawa umure tur elek amale. Tak baleni. Saapik-apike menungso kuwi wong sing dawa umure bagus amale. Mangkane wong Kertamulya iki rata-rata ndonga muga-muga diparingi panjang umur. Amin. Saman pengen panjang umur mboten? Amin. Umpama keturutan tenan ngono rencana sampean pira? 200-an? Kirang? 300-an? Lah umpama dikai umur sampe 380 tahun rencanamu apa? Ayo tuh sayang ngomong kok. Pengen panjang umur mboten? 200-an kirang? Iso. Sampean pengen umur pira wae? Iso. Syarate durung kiamat. Sampean pengen di umur pira wae? Iso. Sak dawa-dawane umur iso. Wong Kanjeng Nabi dawuh, umur sing paling dawa niku wong sing ahli ibadah. Najan wonge wis mati, ibadahe diterusne anak putune. Paham? Anakmu kuwi awakmu sing nomor loro.
putumu kuwi awakmu sing nomor telu, buyutmu kuwi awakmu sing nomor papat, canggahmu kuwi awakmu sing nomor. Mulane amale anakmu dadi amalmu. Mbora dirungokno kok. Amalul walad, amalul walid, amale anak kuwi ya dadi amale wong tuwa. Nek anakmu api-api, sampean najan wis mati, nampa ganjaran amal sing dilakoni anak-anakmu. Tapi lek anakmu elek-elek, sampean najan wis mati ya nampa dosa teko maksiat sing dilakoni anak-anakmu. Paham mboten? Mulane sakno akhirat ya akeh wong tua sing kaget dituntun karo malaikat diduduhno ganjaran. Kewaget. Akhirnya takon ten gini malaikat. Malaikat. Yo takok nggone malaikat. Malaikat. Niki ganjarane sinten malaikat niki? Kok enten ganjaran haji kaya ngene iki? Ganjaranmu, Mas. Lah kula dereng nate haji kok untuk ganjaran haji. Iya, awakmu durung haji. Anakmu ibadah haji. Dadi anakmu ibadah haji, awakmu untuk ganjaran haji. Ngoten malaikat nggih. Iya. Malaikat. Lah niki kok enten ganjaran bangun masjid niki ganjaran sinten? Ganjaranmu. Nah kula pian mboten nate bangun masjid, anakmu. Eneng pembangunan masjid nyumbangi paling akeh. Dadi anak kula sing ngamal kula angsal ganjaran nggih malaikat. Iya. Malaikat. Lah niki ganjarane sinten malaikat? Kok enten ganjaran maca Quran ngeten niki? Ganjaranmu. Lah kula pian maca Qurane mboten nate kok apal kula mek kulhu karo wal asri. Lah kok angsal ganjaran maca Quran sak menten katae? Iya, awakmu gak iso maca Quran, tapi anakmu apal Quran. Biyen anakmu mbok pondokno nggone Anwar Zahid kae lho. Anakmu neng kono dididik ngapalne Quran, anakmu apal Quran, awakmu entuk ganjaran. Ya Allah, saweneng. Malaikat. Lah niki ganjarane sinten malaikat? Kok enten ganjaran sedekah sak menten katae? Ganjaranmu yu. Lah kapan? Biyen ana hol kae. Awakmu lak nyumbang. Lah kula nyumbange mek 5000 kok. Dadi sak menten katae. Le, no kene iki mekar yu. Dadi 5000 ku dadi sakmene akeh. Ya Allah, 5000 dados menten katai malaikat. Iya, malaikat ngerti ngono mbiyen lak tak akehi lek ku nyumbang. Jere malaikat, "Oh, dapuramu. Wong mbiyen nyumbang 5000 wis meruntus ngono wae." Malaikat. Lah niki ganjarane sinten malaikat? Kok wonten ganjaran tahajud koyok ngenten indah mewah agung lho. Ganjaranmu yu. Lah kula mboten nate tahajud tok. Kula nek bengi yo nglilir tapi nguyoh tok. Buku catetan yo angger bengi yo piece of the tour. Piece of the jazz. Lah kula mboten nate tahajud iki malaikat. Nek bengi kula tangi nggih nglilir tapi yo nguyoh tok bar nguyoh turu meneh. Kok enten ganjaran tahajud? Yo ngono kuwi pancen wis kelakuanmu. Nguyah-nguyoh. Tapi anakmu ahli tahajud. Ya luwung kok nguyah-nguyuh oleh ganjaran tahajud. Iki nek gak wong Kertamulya sing anake pinter-pinter. Lah malaikat. Malaikat. Lah dosa kula ten pundi malaikat? Kula biyen cangkem kula bujat. Angger eneng wong tak lokne, ana wong sugih selametan berkate gepeng ya tak lokno. Eneng anake tangga wedok digoncengno lanangan ya tak lokno. Lah niku dosa-dosa kula niku ten pundi malaikat? Jere malaikat, dosamu wis entek. Lah kok saged entek? Anakmu sing sregep istighfar njalukno ngapura dosa-dosamu, sing ngresiki dosa-dosamu ya anak-anakmu. Masya Allah, seweneng wong nang nganti kentekan dosa. Seweneng cerita tanggane, "Mbak, aku saiki wis kentekan, Mbak." Lha kok iso kentekan to, Dik? Ha ya bocah-bocah kuwi sing ngentekno dosaku. Sawen. Kuwi nek anake api, ya Allah. Malaikat. Malaikat. Lah niki dosane sinten malaikat? Kok enten dosa nyolong pitik niku? Dosamu, Kang.
Lha kula mboten nate nyolong pitik le. Le anakmu dadi garangan. Sing ngentekno pitik sak kerto mulya iki anakmu. Loh, lha anak kula sing nyolong kula ngeten nggih gangsal dosa. Ya iya. Jere malaikat ngono. Loh, berarti benjing kula lak disiksa malaikat. Ya iya. Lah luwara malaikat. He, dimpet. Ya Allah. Wis. Piye maksudnya kok ora oleh wis? Ya kurang yang ngundang dhewe kok ya. Nomor loro. Wa ahbib man syi'ta fa innaka mufariku. Heh, senengo apa wae, sapa wae. Sapa wae apa wae senengono, tapi mesti awakmu bakal bisa. Bu. Bu. Seneng bojo, senengo mati mesti bisa. Seneng anak, senengo mati mesti banteri to sayang. Seneng duit, senengo mati mesti. Nah, sama nek pengen ora pisah-pisah ana resepe. Wis pokoke resep tok iki isine. Piye supaya resep gak bisa-bisa. Woi, woi. Saman seneng duit napa mboten? Senengo mati pisah nek pengen ra pisah resepe disodakohno. Duit sing saman sodakohno wis sampe tekan akhirat resmi dadi wae sampeyan, ganjarane terus mengalir mboten entek-entek. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Eh, donyamu, bondomu, duitmu ya ana telu. Mbok ra dirungokno kok. Donyamu, bondomu, duitmu kuwi ana telu. Wekmu, wekmu, dudu wekmu. Sing wekmu siji, sing mbok nggo, mbok pangan. Mlebu weteng resmi weke sampean. Wis resmi weke sampean. Nek wis mlebu meteng, mlebu meteng ora ana sing ganggu gugat. Apa maneh wis metu. Tambah aman. Maling ketok nyungir-nyungir kok. Iki wis sapa coklat no prapatan. Ndering-ndering malinge kok. Nomor loro, sing mbok sedakohno resmi wae sampean tekan akhirat tumpuk-tumpuk ganjarane rantek-entek. Nah, nomor telu, sing mbok rawati kuwi urung karuan wae sampean. Donya sing mbok simpen, mbok rawat, mbok rumat, mbok tumpuk, mbok tabung, urung karuan wae sampean. Kadang numpuk nang gone bank ratusan juta kuwi wae dokter. Enggak iso wae dokter, lha kowe kena kanker payudara kiwa tengen kok. Tabunganmu 270 juta, operasine entek 350 juta. Kowe berarti nyimpen duit e dokter. Dadi tak baleni. Seneng duit, senengo. Mati mesti pisah. Nek pengen ora pisah, carane di kurang semangat. Seneng duit, seneng donya, senengo. Mati mesti pisah. Nek pengen ora pisah, carane di Bu. Sampeyan seneng bojo napa mboten? Seneng oh, mati mesti pisah. Nek pengen ora pisah carane di ora ana cara liyane to piye, Bu? Kok disedakohno. Ketoke kok wis blenger ngono kae. Terus ape mbok ijolne aku ngono. Yang golek cara liyane to Bu kok disedakohno. Carane di aja sedakohno. Dielingno, genten ngelingno. Wong lanang ngelingno wong wedok ngelingno. Bu, sampean seneng ra? Misale bojo sampean ngomong ngene. Dek, aku nek salah yo elingno. Seneng ora sampean? Padha. Bojomu yo seneng lek sampean ngomong ngono ku. Mas, Mas, Pak, apa Kak? Aku nek ora incer yo incerno. Yo timbangane mbreset kabeh koyo.
Loro urip iki. Iki apa to sing diguyu iki? Emboh ngono. Angger gelem genten ngelingno ya sampai tekan akhirat petuk sampai tekan swarga kumpul hum wa azwajuhum fi dhilalin 'alal araiki muttaqiun. Sayang wekdalipun sampun tidak memungkinkan ngundang neh. Makanya saya nomor telu wa'amal masyikta fa'innaka madziyun bih. Wis nang donya iki ngamalo sak karepmu, tapi kabeh amalmu bakal dibales karo Gusti Allah. Muga-muga kula njenengan ditulungi Gusti Allah. Muga-muga kula njenengan diparingi hidayah dening Gusti Allah. Muga-muga diparingi Islam sing tambah mantep, imane tambah kuat, akhlake tambah mulya, takwane tambah sempurna, ibadahe tambah istiqomah, uripe tambah barokah, diparingi selamat donya akhirat. Nek wis wayahe timbalan ngarsane Allah pinaringan husnul khatimah. Al-Fatihah. Allahumma innaka ta'lamu dhunubana faghfirha wa innaka ta'lamu uyubana fasturha wa innaka ta'lamu hajatina faqdiha kafa bika waliyan wa kafa bika nasira. Allahumma thabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma rabbana akhtim lana bil imani wal islami wa husnil khatimah wa na'udhu bika min su'il khatimah. Allahumma ja'al akhira kalamina inda intihai ajalina minad dunya qawla la ilaha illallahu muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma lakal hamdu wa minkal kharaju wa ilaikal mushtaka wa antal mus'an wa ilaika tuklan wa alaikal balag wa la hawla wa la quwwata illa bik. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna nas'aluka al khayra kullah wa na'udhu bika min ash-sharri kullih ya man biyadihi al khayru kulluh. Rabbana atina fid dunya hasanah ya rabbal alamin. Jazallahu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahlu bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Setelah lepat setelah khilaf nyun pangapunten wafaqanallahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yardha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.